Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, para jamaah kang mulya, ngawiti niki majelis kaula saha panjenengan sedaya sareng-sareng muji lan syukur kelawan Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi dalem injang menika kula saha panjenengan sedaya saged ngawiti niki dina kelawan huduru majalisil ilm, hadir wonten ing majelis ilmu. Insyaallah para hadirin niki minangka rahmati Gusti Allah, sayangi Gusti Allah dumateng kula saha panjenengan sedaya ngawali dina kelawan taqarrub ibadah kelawan Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kaula saha panjenengan selalu dipun paringi hidayah, dipun paringi bimbingan dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Ngelanjutaken maos wasiatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Ali, man qara'a suratal Baqarah lailatal jum'ah tala'a lahu nurun ma baina as-sama'i sabi'ah ila tahtil ardin. Terus kanjeng Nabi, man utawi sabane wong qara'a kang maca sapa wong surat al-Baqarah ing surat al-Baqarah. Berarti lumayan nggih. Pinten juz? Kalih juz. Khizib sing paling hebat niki. Mau surat al-Baqarah Lailatul Jum'at. Waktale kapan? Malam Jumat. Kaufi jarang katene Baqarah. Nggih sekali-sekali para hadirin kula saha panjenengan sedaya napa sing ngendikaken Kanjeng Nabi niki ayo dilampahi sekalipun sepindah sebagai bentuk kula saha panjenengan sedaya ngestokaken kelawan wasiate Kanjeng Nabi. Nggih. Napa keutamaane tolaah bakal munculaken lahu kedua niku tiyang nurun cahaya ma bainas sama'i sabi'a ila tahtil ardin, sampai tumuka ma bainas sama'i sabi'a ing dalem antarane langit ingkang nomor 7 ila tahtil ardin sampai ning sore pira-pira bumi. Artinya para hadirin, insyaallah kauripan kula saha panjenengan selalu dipun paringi cahaya iman dhateng Allah. Uripe selalu dibimbing dhateng Allah. Gak bakal kula saha panjenengan sedaya niku terpengaruh kelawan tipu daya setan lan tipu daya nafsu. Malah wonten di riwayat ingkang lintu iqra'u surat al-Baqarah. Wacon iku surat al-Baqarah. Fa inna akhdaha monggo stune sapa sing gelem ngestokno maca iku surat al-Baqarah, napa surat al-Baqarah barokatun, insyaallah kauripane dikai barokah. Ya, dikai barokah. Napa barokah? Ziyadatul khair. Insyaallah nambahi kebagusan-kebagusan kula saha panjenengan sedaya. Wa tarkaha lan stune wong sing ninggal niku wau wacanan surat al-Baqarah. Ngremenno kelawan surat al-Baqarah. Hasratun. Terus ini kanjeng Nabi bakal dadi wong sing nyesel getun dunia akhirat. Kenapa? Dia tidak akan dapatkan daripada apa yang menjadi harapan-harapan mereka. Tapi ketika kula saha panjenengan lazimi niku surat al-Baqarah, panjenengan waos surat al-Baqarah, napa sing dadi kekarepan kula saha panjenengan sedaya insyaallah diwujudaken kabeh dening Allah Subhanahu. Wonten surat ingkang lintu napa ayat hadis ingkang lintu diterangaken man qara'a suratal Baqarah tuwija bitajin fil jannah.
Sinten ingkang maha surat Al-Baqarah tuwija bakal dipun paringi mahkota para hadirin, diparingi penghormatan dhateng Allah benjing wonten akhirat kelawan anane mahkota bitajin kelawan setunggal mahkota sing dipunutaken saking swargane Allah Subhanahu wa taala. Tamu istimewa, tamu khusus benjing sing lintune padha antri. Kula sahabat jenazah barokah ngelazim surat Al-Baqarah dadi tamu khusus Allah Subhanahu wa taala, diparingi mahkota saking swargane Allah Subhanahu wa taala. Awit menika iman. Apabila kula sahabat jenazah sedaya wonten kesempatan wonten wekdal ngamalaken niki amalan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayo diamalaken kersane dadi wong sing mulya benjing wonten ing kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing kula sahabat jenengan mulya akhirat para hadirin. Lan mulya donya niki sementara. Ketika tiang-tiang niku seneng kali sampean mulyakaken. Ketika tiang niku mboten seneng kali sampean, gak bakal mulyakno. Tapi lek kula sahabat jenengan pikantuk kemuliaan saking Allah. Bisa nang akhirat kemuliaan saking Allah. Ngene iku kemuliaan ingkang hakiki. Lajeng wonten malih wonten ing mriki keutamaan saking ayat-ayat ingkang lintu ingkang diterangkan dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man qara'a suratat Dukhan wa suratal Mulki lailatal Jum'ah ghafarallahu dunubahu wa kafa fitnatal qabr. Sinten tiyang ingkang ngelazimi maca surat Ad-Dukhan. Panjenengan waos napa tingali teng Quran opo sih surat Ad-Dukhan niku. Lajeng surat Al-Mulk Tabarakalladzi yadihil muluk. Dewas malam Jumat niki duduhaken. Memang malam Jumat niki dudu wayah nyantai, dudu digawe maksiat teng Gusti Allah, dudu digawe lali teng Gusti Allah. Lailatul Jumat niki malam Jumat niki malam sing khusus digawe munajat kelawan Allah Subhanahu wa taala. Karena dina Jumat ini dina sayyidul ayyami saking umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam Jumat wis katut Jumat. Karena niku pun sampai dipadakno malam Jumat dipadakno kali malam-malam lintune. Dina Jumat dipadakno kali Jumat dina-dina lintune. Aja. Malam Jumat sing biasa TV-ne murup pateni. Malam Jumat sing biasa nggawa HP dekek. Malam Jumat sing biasa enggak jandom tinggal jandomi. Gunakan khusus dalam hubungan kelawan Allah. Katimbang kula sahabat jenengan sedaya mangke pikantuk bendune Allah Subhanahu wa taala. Pirsa ashabus sabt. Ashabus sabt niki umat Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Niku ashabus sabt umat Nabi Musa niku yang Yahudi hari besar dinten Sabtu. Lah ketika niku para hadirin lek ben dinten Sabtu niku tiang-tiang Yahudi niku didamel mancing. Kauripane niku ben dintene lek ben dinten Sabtu kae mancing. Napa? Krana ben dinten Sabtu niku iwake ngici-ngici. Padha muncul kabeh. Ayo pancingan aku, ayo pancingan aku. Sehingga Allah Subhanahu wa taala ngengetahkeun dumateng Nabi Musa alaihi wasallam, Musa, dina Sabtu iku dina agunge umatmu. Tak weno nang umatmu iku supaya digawe ibadah nang aku. Lah kok digawe lali nang aku ndelek iwak, ndelek donya. Tolong kandhanono Musa kan, tolong kandhanono. Teng Nabi Musa diingetaken, umatku, aku oleh pailing teko Allah. Tolong awakmu dalam dina Sabtu iki aja kon gawe mancing. Gawe yen munajat eling ambe Allah. Subhanallah. Saking umate Nabi Musa niku dados 3 bagian. Sing setunggal nurut kali Nabi Musa. Ditinggal niku wong mancing. Tidak melibadah kelawan Allah Subhanahu wa taala. Sing setunggal angel, pancet cuman dikhelah. Dinten Sabtu mboten mancing. Piyambake niku wau
Lek pun dinten Jumat ngeduk di pinggir laut niku wau. Istilahnya damel napa? Rumpon. Dadi mboten mancing di pinggir laut niku wau dinten Jumat dikeduk. Dinten Sabtu iwak teko niku wau mlebet teng rumpone kabeh. Dinten Ahad baru dijiki. Jadi piyambake niku ngelak nguguti kelawan aturan Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3 niki nggih mboten melok-melok kelakuane tiyang-tiyang niku wau, gawe rumpon mboten, tapi ndelok, nunggoni, barengi. Ketika Allah Subhanahu wa taala bendu kelawan tiyang-tiyang sing gunakaken dinten Sabtu niki kelawan damel mancing, didadekno bedes teng Allah Subhanahu wa taala, sehingga sing kena imbase sing damel rumpon langsing nunggoni wau ora hati. Sekalipun gak ngelakoni tapi krana ridho setuju kelawan kelampahan niku maksiat katut oleh imbasi adab Allah Subhanahu wa taala. Akhir menika kula saha panjenengan sedaya niki para hadirin pun sampai ridho kelawan anane maksiat-maksiat sing wonten di lingkungan kula saha panjenengan sedaya. Kalau memang kita mampu untuk mengingatkan, kenapa nggak kita ingatkan? Nun sewu niki marekan ten Agustus niki biasa wonten gerak jalan dodol kupon. Lah niki ayo selalu ngiling mailing para hadirin. Lek panjenengan niku wau dodol kupon 2000 oleh kupon, bareng ngoten mari mlaku-mlaku lungguh menggos ngenteni metu nomeri niku enggak ada karo alto gelu. Berarti judi. Masa kula saha panjenengan nyukuri kenikmatan Agustus sami maksiat. Pahlawan-pahlawan kula saha panjenengan sedaya niki saged merjuangaken negara niki krana rahmati Gusti, pepawe Gusti Allah, dan mereka sadari kemerdekaan ini adalah pemberian dari Allah. Lek sampai pahlawan-pahlawan niki pirsa cara mengisi kemerdekaan ini kelawan maksiat dikeplaki sampean. Enggak setuju orang hadirin. Keranten menika ayo kalau memang kita mampu untuk mengingatkan, ingatkan. Ya apa sih carane jenenge judi? Sampean baringi dodol barang, mbu tutup patelot. Sampean sate patelot regane 3000 oleh hadiah kupon. Mboten napa-napa. Berarti transaksinya niku wau patelot oleh hadiah kupon, mboten masalah. Tapi lek panjenengan niku tuku kupon niku berarti tuku nomor. Dadi tuku patelot. Jangan ridho, lek sampai ridho hati-hati. Allah Subhanahu wa taala sampai ngedukno bala azab ujian katut kabeh. Kaya oleh Allah Subhanahu wa taala ngedoaken bala dumateng ashabus sabat. Sing setunggal selamat. Karena memang benar-benar ingkar. Nggih mboten nunggoni. Tapi digunakan munajat kelawan Allah Subhanahu wa taala. Iki selamat datang Allah. Sing dua kelompok wau didadekaken bedes kabeh, keranten piyambake niku mboten kiyat sampai dadilan pecah kabeh. Ini ki gara-gara napa ngremeno dina sing dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Karena niku kula saha panjenengan sedaya malam Jumat lek saged maksimal gunakaken munajat kelawan Allah Subhanahu wa taala. Rei hubungan kelawan manungsa, hubungan kelawan Allah Subhanahu wa taala. Sing saged kula saha panjenengan sedaya waos dan termasuk niku wau mau surat Dukhan utawi surat Al-Mulk. Tiang sing lazimi surat Ad-Dukhan kali Al-Mulk Lailatul Jum'ah napa faedahe? Ghafarallahu dzunubah. Allah bakal nyepuro kabeh dosa-dosane. Dadi dzanbun setunggal dosa mboten dzunub. Damel kalimat jamak niku para hadirin. Pirang-pirang saking dosa kula saha panjenengan sedaya janjine Kanjeng Nabi di sepuro kabeh dening Allah Subhanahu wa taala.
Oh, sok faedahe nyepuro dosa tok ji. Mbok yo nglancarno rezeki kok ji. Nyambut gawe kira-kira santer ji gara-gara faedah-faedah maca Quran. Lho dosa napa kesepurane dosa niki napa jenenge pepawe Allah sing paling gedhe berarti ini. Lancari ganja napa lancari rezeki utawi mampeti rezeki nggih gitu dosa. Nyambut gawe ini macet dosa. Nyambut gawe ini kayak lancar karena niku wau kesepuro dosane dateng Allah. Ayo ini kok aja ngeremehno. Oh atase kesepuro dosa. Gini ku sing gare nyebabno kula saha panjenengan selancar. Inna fawqa dzunubi dzunuban la yukaffiruha as-salat la tukaffiruha as-salatu wal wudu'u wal hajju wal umrah illa bi masyaqqati talabir rizqi. Sesungguhnya di atas daripada dosa kita ini ada dosa lagi. Kula saha panjenengan sing nglakoni dosa. Ternyata ada dosa lagi. Sing pundi dosa nginggile niku enggak iso dibusek kelawan salat, wudu, haji, umrah mboten saged. Tapi Allah Subhanahu wa taala ndadosaken carane busek niku dosa kelawan anane repot ing dalem delek rezeki. Lho kok nyambut gawe iku macet, akeh dosane ya. Istighfar. Lho ngonten niku lek wayahe wiritan maca istighfar ngadeg kabeh. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, ngadeg kabeh. Kaya-kaya enggak butuh istighfar. Sing akeh dosane imami. Mulai mergane ditinggal imami maca istighfar dhewe. Padahal gini iki para hadirin. Dosa-dosa niki sing nyebabna awak niki uripe bejo donyane lan akhirat. Wa kafa fitnatal qabr. Lan Allah Subhanahu wa taala bakal nglindungi tiyang niku saking fitnah kubur. Wajib percaya orang hadirin. Ono ta fitnah kubur. Babile kula saha panjenengan tiyang sing gak ada iman, tiyang sing wedi tembus Allah wajib percaya. Nek gak percaya gak sempurna imane. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sinten muttaqin? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Ini kuti yang sing percaya kelawan anane ghaib, termasuk anane azab kubur. Sampai-sampai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking wedine kelawan anane azab kubur dikengen mau setiap salat. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Cuma jarang kula sahabane nastu maos. Suwe ne mami tahiyat cek suwe ini. Lho niki sering opo ae sing diwaca nang imam kok gak salam-salam. Ya akhirnya Hamidum Majid, Assalamualaikum warahmatullah. Lha niki penting para hadirin ta'awud. Sing wonten iki nglebeti tasyahud niki penting. Ingkang pundi salah satu kali nyuwun diselamataken saking fitnah kubur utawi azab kubur. Lajeng para hadirin ning mriki nggih terangaken pinda Inna suratan fil Quran salasina ayat. Terus kanjeng Nabi diriwayatkan saking Abu Hurairah setune ing dalam Al-Qur'an niku wonten setunggal surat sing ayate wonten 3 dosa. Lek kula saha panjenengan sedaya niku wau waos syafaat li rajulin, syafaat mongko bakal nyafaati niku wau surat sing jumlahe 3 dosa ayat niku wau li rajulin maring setunggal tiyang ghufiralah lan dosa-dosane disepuro dening Allah. Tiyang sing ngelazimi surat Al-Muluk insyaallah besok nang akhirat bakal pikantuk syafaate niki surat Al-Muluk. Lan dosa-dosane disepuro dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nanti siji dinten diterangaken dening Abdullah bin Abbas daraba ba'du ashabi Rasulillah ashabi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siji dinten wonten sahabat ini melampah-melampah kali betul tekan. Ketika melampah itu wonten unduk-undukan.
Unduk-undukan niku wau di kepuk enten dateng niku sahabat. Subhanallah. Ternyata ketika digepuk kata niku piyambake niku kepireng fa idzan fihi insanun. Ternyata wonten di lebete unduk-undukan niku wonten menungsani para hadirin. Yaqra'u fiha surat tabarakalladzi bi yadihil muluk. Unduk-undukan niku tiyange wonten di lebete niku maca surat Al-Muluk. Barang wonten dumugi teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sahabat. Fa atan Nabi sallallahu alaihi wasallam dumugi teng Kanjeng Nabi faqala, ya Rasulullah, kula wau manggi kejadian kak ngenten. Napa fadilain niku surat Al-Muluk kanjeng Nabi? Kok cek perhatian tiyang niku kelawan maca surat Al-Muluk. Hiya al-mani'ah, hiya al-munjiyah, tunjihi min adzabillah. Terus kanjeng Nabi, hiya al-mani'ah. Iku surat Al-Muluk diastani surat Al-Mani'ah. Napa surat Al-Mani'ah? Mani'ah niku menghalangi, dangdangi. Tiang sing ahli maca surat Al-Muluk insyaallah besok di akhirat didangdangi itu diadabi Allah Subhanahu wa taala. Wa munjiyah, surat munjiyah. Napa munjiyah niku? Tunjihi min adzabillah. Surat Al-Muluk niku insyaallah bakal nyelametaken tiang niku wau saking azab lan siksane Allah Subhanahu wa taala. Ini kok para jamaah niku saya napa jenenge tahlilan nonton di ngene habaib niku biasanya selain maca surat Yasin mesti maca surat Al-Muluk. Karena ngene iki tujuane supados ahli kubur sing khusus niku wau dilindungi saking azab Allah Subhanahu wa taala. Ayo para hadirin, lek memang sing abot gak iso, sing enteng-enteng, sing surate pendek-pendek Ad-Dukhan enteng, Al-Muluk nggih enteng. Terakhir para hadirin, salah setunggal fadilah malih wa man qara inda madja'ihi akhir ayatil Kahf. Sinten yang ingkang ketika badhe tilem badhe sari maos akhir saking ayat Kahfi, dua ayat yang terakhir dan napa akhir ayat daripada Kahf, akhir ayat napa ngendikane qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid wa man kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih. Dikengen maos niku kajenge tilem ndak saged maos niku apa namanya enteng mek kedik tok titi mulai Kahfi sampean maca mulai awal hamdu nggih gak sida turu sampean kancilen waduh gara-gara kaji katene turu kok maca surat Kahfi gak sida turu aku. Saya dikatakan maca mulai namung surat kenapa ayat kul innama ana basyarum mislukum sampai telas niku wau. Ning iki terangkan bunya lahu min nuri min ra'si ila ka'bih. Gusti Allah niku wau subhanahu wa taala bakal ndadekaken mulai pucuke sirahe sampai tumeka sukune dikei cahaya kabeh dhateng Allah. Murub ji mboten artine kauripan kula saha panjenengan sedaya niku bakal diparingi arahan teng Gusti Allah. Enggak gerakno tangan kecuali diarahno dumateng kebagusan teng Gusti Allah. Enggak gerakno mripat kecuali mripate diarahkan dumateng perkara sing diridani Allah. Enggak ngobahno lisan kecuali lisan ngucap sepura sing diridani Allah. Sedanten anggota badane bakal gerak ing dalem gerakan sing diridani dhateng Allah. Niku berarti padha karo panjenengan dikei cahaya dening Allah Subhanahu wa taala. Tutup marang wonten sampean iso muruh mboten tapi bimbingan Allah Subhanahu wa taala enak para hadirin insyaallah ada teko kemaksiatan. Muga-muga para hadirin fadilah sing dianjuraken teng Kanjeng Nabi kados mekaten menika saged kula saha panjenengan sedaya amalaken insyaallah nyebabaken kula saha panjenengan sedaya dados ingkang bejo donyane lan bejo akhirate amin Allahumma. Hadirin kang muliakan dengan Allah Subhanahu wa taala ngelanjutaken maos kitab Takriratus Sadidah. Injang menika nerangaken tentang a'dzaru takhallufil ma'mum anil imam. Udzur-udzur
terlambate makmum saking gerakane imam. Makmume lambat saking gerakane imam. Niku bisa gede saged batalaken salat. Tapi bisa dianggap udzur jika sesuai kelawan kriteria saking niki syariat. Ning mriki diterangkan yu'daru dianggap udzur. Dianggap udzur al ma'mum sapa makmum fi takhallufi ing dalam telat an imami saking gerakane imami bisalah si arkanin tawilah kelawan ketinggalan tigang rukun sing panjang. Angsal imam niku wau napa makmum niku wau telat kelawan imam sampai tigang rukun sing panjang. Lek lebih saking rukun tigang rukun panjang niki batal salate. Ing dalam salat niku wonten rukun pendek, wonten rukun panjang. Rukun pendek i'tidal kali lungguh ing dalam antarane sujud kali. Lintune diwastani rukun panjang. Tanda selek panjenengan niku wau ketinggalan maca Fatihah umami. Panjenengan sanes masbuk muafik teko kali imam takbir maca Fatihah ternyata imami pun rukuk terusaken maca Fatihah. Imam tidak terusaken berarti panjenengan ketelat setunggal rukuk. Imam sujud sampai dereng tutup tasian maca Fatihah terusaken. Imam dugi sujud ke pertama berarti lungguh antarane sujud kali. Dereng mantun terusaken berarti ketinggalan kali. Rukuk kali itidal mboten dihitung. Kenapa? Rukun pendek. Lungguh antarane sujud loro marang ngoten sujud. Lah durung mantun ndang marekno. Sekirane imam dereng tangi dugi sujud kedua. Lek sampai napa jenenge dereng mari imam tangi dugi sujud kedua batal. Kenapa? Berarti panjenengan ketinggalan 3 rukun. Rukuk, sujud pertama kali sujud kedua. Iktidal kali lungguh antara sujud loro mboten kahitung. Jelas nggih? Terus mboten lek napa jenenge mboten kahitung tigang rukun niku rukuk, iktidal, sujud berarti batal. Mboten. Sing dihitung 3 rukun panjang. Napa mawon udhure? Napa mawon udhure ingkang pertama? Idza kana al-ma'mumu badi al-qiraah. Idza kana tatkalane ana sapa makmum badi al-qiraah. Wacanan Fatihah niku wau duduk-duduk sian. Irangan tas mlebet Islam utawi tas belajar ngaji sehingga maca Fatihah enggak cepet. Ketika maca niku wau ternyata kedisian imam napa jenenge rukuk nggih kados wau gambarane terusaken sempurnaken sampai sekirane imam dereng tangi dugi sujud kedua. Lek pun imam wonten di posisi sujud ndang sempurna Fatihah langsung rukuk digodak mboten napa-napa tetep kahitung angsal 1 rakaat tetep nggih. Kecuali lek masbuk mangke pembahasannya piyambak. Lek masbuk mboten usah diterusaken. Baik bismillahirrahmanirrahim. Imam rukuk, nggak rukuk sampean. Nggih. Lek tak terusno batal salate sampean. Sampean tumut rukuk sekirane iso tumanina ing dalem waktu lek masbuk. Lek muafik terusaken. Termasuk tiyang ingkang dugi imam dalam keadaan tahiyat awal. Sampeyan dugi. Sampeyan dugi. Tumut tahiyat awal, takbir langsung lenggah. Bareng ngoten ngadeg termasuk muafik. Kudu maca Fatihah. Lek gak melok tahiyat awal ya apa Ji? Tak enteni masbuk. Mboten wajib maca suratul Fatihah.
Nomor kali para hadirin yang dianggap udzur boleh ketinggalan sampai 3 rukun idza syakka al-qira al-Fatihah amla. Pirangan piyambake niku wau mama aku iki wis maca Fatihah apa durung ya? Nggih. Aku iki mamang iki. Berarti kalau kata-kata mamang ada kemungkinan baca, ada kemungkinan enggak. Ya apa nih? Ketika mamang wajib ngulangi suratul Fatihah. Lah tak waca suratul Fatihah haji, aku ketinggalan ruku'e. Ketinggalan itidali. Kersane termasuk udzur. Sampeyan waca Fatihah ngriku ruku, sampeyan jarno, itidal jarno, sujud jarno, lungguh antara sujud loro jarno, sujud ndang sampeyan ruku. Ndang sampeyan teknaken Fatihah ndang ruku. Nomor 3, idza nasiya qiraatul Fatihah. Lek wau mamang. Lek niki memang supe maca Fatihah. Kirangan saking enake sing imami paling. Nggih, sing imami cewek enake sampai panjenengan terlena kelawan bacaane imam lali gak maca Fatihah. Barang imam rukuk sampean eling. Lho, aku durung maca Fatihah iki. Imam kedisian rukuk, ya napa melok rukuk batal sampean. Sampean waca Fatihah. Terus saya ketinggalan ji, enggak apa-apa. Sampai ketinggalan pun sampai lebih dari 3 rukun kados wau. Nomor sekawan, idza kana muwafiqan lil imam. Idza kana tatkala ni ana sapa makmum muwafiqan iku makmum muwafiq lil imami maring imam. Panjenengan makmum muwafiq mulai awal tuh takbiratul ihram kalau imam. Utai kados wau duki teh melo tasyahud terus munggah. Wasaghala panjenengan iku muwafiq wasaghala sibuk bisunnatin kelawan nglakoni sunat. Kayak napa? Ka doa istiftah, kayak panjenengan sibuk kelawan doa istiftah. Faraka al imam, mongko imam ruku. Ya napa? Apakah saya boleh langsung ikut ruku? Mboten angsal. Harus baca daripada suratul Fatihah. Nggih. Panjenengan muwafiq. Panjenengan muwafiq. Kabirul salate mungkin salat zuhur mboten kepireng wacanane imam. Kabirul alhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Lah kok imam ruku? Imam ruku. Panjenengan kudu maca Fatihah. Jaraken imam ruku. Jaraken imam sampeyan waca Fatihah. Krana panjenengan dereng maca Fatihah, krana sibuk kelawan maca napa jenenge sunat wajib disempurnakno Fatihah. Jelas nggih? Lek makmum masbuk. Wonten makmum masbuk sibuk kelawan nglakoni sunat. Telat sampean. Imam wis mantun maca Fatihah. Waktu maca surat sampean takbir Allahu Akbar. Statusnya masbuk nggih. Kabira alhamdulillah katsira subhanallah bukratan wa asila. Imam ruku. Apa yang harus kita lakukan? Apakah boleh ruku? Mboten asal. Harus dia baca Fatihah tapi nggak sempurna sepanjang daripada doa istiftah yang dia telah baca. Betul bisa disempurnakan kalau masbuk. Kabira walhamdulillahi katsira. Imam kok ruku. Panjenengan kudu maca Fatihah sak panjange kabira walhamdulillahi katsira. Kinten-kinten pinten ayat ledi damel Fatihah? 2 ayat. Berarti bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Langsung godak ruku. Lek menangi ruku kali imam berarti kahitung sak rakaat. Lek enggak menangi ruku kali imam, ternyata wayahe ruku imam wis ngadeg, sampean mangke nambahi sak rakaat. Jelas nggih? Kula baleni. Lek muwafiq, makmum muwafiq, piyambake niku sibuk kelawan nglampahi sunat. Kados maos doa istiftah. Lah kok kedisian imame ruku, wajib nyempurnakno suratul Fatihah. Sekalipun ketinggalan sampai 3 rukun ndak ada
dan sama-sama gak boleh lebih dari 3 rukun nggih. Ketika 3 rukun kudu ndang ruku, gak ada masalah. Boleh ruku jarno, itidal jarno, sujud jarno, lunggatan sujud loro jarno. Waya sujud kedua ndang mareaken Fatihah marung goda. Kalau muafik. Lek masbuk siji male wau. Ketika piyambake niku wau kait maca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi katsira subhanallah bukratan wasila, imam ruku nggak boleh ikut ruku, harus menggantikan daripada doa istiftah tersebut dengan bacaan suratul Fatihah. Nggak harus kabeh, sepanjang doa istiftah yang telah Anda baca. Lek kirane niku maca 2 ayat nggih sampean maca 2 ayat. Marang wonten ndang ruku. Lek rukuke menangi baru kahitung sak rakaat. Lah niki penting para hadirin. Pirang-pirang sing mboten paham. Ojo ganteni Fatihah, kenapa jenenge ganteni Fatihah? Masbuk niki kadang-kadang jomplangan kali imam dihitung sak rakaat. Sering kula saha panjenengan belajar napa ningali. Lah ketika kula saha panjenengan ningali kaya ngoten wajib ngingetaken. Ketika ada seseorang kok terjadi melakukan seperti itu, wajib ngilingaken. Kenapa? Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Jadi orang ini saling membantu untuk menjadi orang yang takwa kepada Allah. Ibadahnya keliru kok sampean jaranno. Wonten tanggane sampean, kancane sampean, barisan sawi sampean keliru ibadah. Kok dijarno wis engko tak ilingno ya tuwas gak nurut. Nurut gak nurut panjenengan ketinggal piyambake salah, wajib ngilingno. Wajib ngiling. Cak sampean niku mang rukuke enggak bareng ambek imam, enggak tumaknina ambek imam, enggak saja. Ya bos apa sampean ndak nrimo apa sing penting aku wis ngilingno nang sampean. Lho niku hukume wajib ora hadirin. Kersane kula saha panjenengan mboten enggak ada tanggungan benjing konten ngersane Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah hingga nomor gansal diterangkan wonten ing pengajian ingkang bakal dugi. Asik sedandene niki jumlahe 9. Insyaallah di pengajian ingkang bakal dugi. Niku tadi kula tambahaken setunggal mawon gangsal. Karena sing sekawan iki alasane wonten malih benten nggih. Sing nomor gangsal idza intadhara saktatal imam. Ada seseorang sholat menunggu diamnya imam. Liyaqra'a surat al-Fatihah, supaya dia itu baca suratul Fatihah. Makmum niku para hadirin sunnah ngenteni Fatihah niku ngenteni menengi imam. Lah imam yang wonten mari maca Fatihah ojo ndang maca surat. Mendel sih beri kesempatan daripada makmum untuk baca Fatihah. Untuk apa? Supaya ketika imam baca surat makmum bisa mendengarkan daripada bacaan si imam. Lah niki si makmum ngenteni menengi imam enggak ono. Mari maca napa iku jenenge Fatihah enggak ono meneng langsung nyandak surat waladhdallin amin bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar washolli lirabbika wanhar. Berarti enggak ada kesempatan bagi makmum untuk baca suratul Fatihah. Boleh bagi si makmum untuk ketinggalan sampai 3 rukun. Nggih. Boleh bagi makmum untuk ketinggalan 3 rukun. Ini diterangkan fa fi hadhil halatil khamsah, maka di dalam keadaan 5 yang telah kami jelaskan tersebut yu'dzaru dianggap udzur. Fiha di dalam itu salat al makmumus itu makmum ila salasati arkan tawilah, boleh sampai tertinggal 3 rukun yang bil ittifaq. Semua ulama sepakat, enggak ada ulama yang ikhtilaf. Jadi dengan udzur yang 5 tadi, pertama ngene wae mamang napa jenenge ndak maca Fatihah bluduk. Nomor kali mamang kelawan maca Fatihah. Nomor 3 lali ambek maca Fatihah. Nomor 3 makmum muafik sing sibuk kelawan maca sunat, urusan sunat. Sing nomor gangsal ngene wae ngenteni menengi imam kok gak meneng sampai piyambake gak ada kesempatan maca Fatihah, ditinggal ruku ambek imami. Niki diwastani udzur, boleh ketinggalan 3 rukun, sepakat para ulama, nggak ada yang ikhtilaf. Adapun yang 4 nanti ada pertentangan ulama nanti. Karena ini kok sing gangsal kula terangkan insyaallah di pengajian yang bakal dugi bahas ingkang nomor 6 itu walu sama. Mugi-mugi
keterangan-keterangan ini nambahi ilmu bagi kula saha panjenengan sedaya sehingga nyebabaken bendere lerese ibadah kula saha panjenengan sedaya kelawan Allah Subhanahu wa taala dan sehingga kula saha panjenengan saged ngunduh buai ganjaran ibadah kula saha panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Maka dengan saged kula sampaikan kirang langkung nyebapunten wa akhiran wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyuwun baraka surat al-Fatihah dan Bapak Badar, Bapak Atim, Bapak Nawais, Mbak Abdul Manaf, Ibu Solhah, Mbak Lili, Ibu Lili, Nyai Romlah, Nyai Dewi dan keluarga kula saha panjenengan sedaya ingkang sampun tilar wonten ing alam barzakh. Muga-muga baraka surat al-Fatihah nyebabaken amal ibadah diterima dening Allah, kelepatan-kelepatan disepura dening Allah, kuburane dadosaken raudhah min riyadil jannah. Amin Allahumma amin bisiri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al-madhkur bi kulli lisan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah kulla yawmin huwa fi shan. La ilaha illallah al-aman min zawalil iman wa min fitnati syaitan ya qadim al-ihsan kam laka alaina min ihsan ihsanukal qadim ya hannan ya mannan ya rahim ya rahman ya ghafur ya ghaffar ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wonten titipan pengumuman saking Masjid Hidayatullah niki Jambangan babile mangke ba'dal isya wonten majelis basyairul khairat. Basyairul khairat niku sholawat sing dikarang dening Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Yang sing maos basya kali sholawat basyairul khairat niku wau insyaallah kauripane niku wau aktivitasnya selalu mendapatkan penjagaan Allah Subhanahu wa taala. Kathah keutamaan-keutamaan saking niku wau basyairul khairat niki nggih. Niki diamalaken dening para ulama-ulama. Nah, teng kanca-kanca pun agung niki didamel asmoni setunggal majelis tapi tetep ning ngriku napa jenenge diwaosaken sholawat basyair. Apabila mau nonton udzur monggo hadir monggo rawuh insyaallah mangke ingkang maringi mauidhah hasanah Al Habib Thariq As-Segaf. Mugi-mugi diparingi kesempatan kula saha panjenengan sedaya nyiaraken agamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbana i'tarafna bi annana wa annana